Hari ini menunya jangan sambat tempe, ngesop karo goreng endog. Seperti biasa bumbune kur bawang merah karo bawang putih tak goreng. Bar banyune umep gari dicemplung-cemplung nak. Lung. Karena dua anak cilik dadine kayong meh bendina ngesop. Orang ngesop ya nyayur bening. Orang nyayur bening ya nyayur asem. Kayak kue bae masake kur bolak-balik. Tidak lupa kita masukkan bumbu-bumbu kehidupan. Anak gula, garam, penyedap, karo lada. Setelah wortel kentang karo baksone matang, gari dilepokna sayurane. Terakhir masukkan bawang goreng. Sope matang nyong garing goreng endog. Tidak lupa dikasih irisan daun bawang, bawang merah karo cabe. Kiamiki anu ndok loro tak dadekna siji. Siji nggo aku, sing siji nggo bojone. Bareng goreng ndok gari lanjut maning jangan cambah tempe. Tempe sing wis dirajang tak goreng dhisik setengah mateng. Bumbune juga seperti masak pada umumnya kur bawang merah, bawang putih digongseng. Bawang merah karo bawang putih wis wangi gari dilepokna lombok ijone. Lombok wis layu gari lepokna kecam bae. Aduk-aduk. Bar gue gari dilepokna tempene. Pokoknya nek jangan lombok ijo ke kudu karo gula Jawa. Rasane luwih mantep, bumbune juga medok. Jangan cambah tempe lombok ijone wis mateng lur. Masakane wis mateng kabeh, gari madang.